Wahai jagat pagebluk, wahai jagat pagebluk ya. Negara kono ha pagebluk. Pagebluk apa? Sandang pangan larang ya toh, sandang pangan larang rego turuk mudhun ndek ingi mahasiswa sore-sore ndek ingi tanggal 12 bulan 6 2006 mulai demo mergo Mas Bahlil Ganteng MB Crot MB Crot Kopdes bahan pokok naik, pertalet naik, rego turuk mudhun LC diremeti dikokop cangkeme kadang diiclik nang jero rum regone per jam panggah 1.000 regone per jam 1.000 ya ora mundak cawet bolong kudu tuku kota ngapedhot kudu tuku ya. Kapan iki turuk-turuk iki ra disita negara? Kapan turuk-turuk iki ora dikorup? Tapi digaglak veline karo oknum kiai. Kowe percaya eneke Tuhan, kowe percaya eneke nabi, kowe percaya ana wong ra tau roh. Terus barang apa sing kowe urung eruh cara kerjane apa kok mau percayai gitu loh. Saiki rego turuk iku mudhun. Bahan pangan, bahan pokok mundak. Bensin mundak. Ya, pertalet mundak. Rego turuk kapan mundake, Cah? Kapan? Iki wis padha demo iki ruwet negarane ruwet. Alhasil negara ruwet.